Dipun aturi dumateng pandikon Bapak wonten ngajeng nggih menika setunggal pamundutan nggih wonten jambu alas dipun aturaken. Monggo campur sarine senada. Jambu alas. Monggo lho Mbak nek badhe jenengan syuting. Nah. Ayo kalau Bolo tuwa iki. sapa ngerti. Omahe ngisor kene Omahe ngisor kene. Oh nggih. Wah apal aku tau wong kene kok 3 sasi ya, perkara grop ya kok. Lho. Ngono kok bangga. Lho grop ya bangga aku terkenal kok. Yuk. Sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut, durung rondo aja direbut. Sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut, durung rondo aja direbut. Senajan gelas aku gelem rondone, sayange wis duwe
pamundutan ingkang sepindah sampun dipun aturaken.